Jagat Wasisan Ngubutur Wayah Betul Jagat Pati Indro Jolo Dewaku Iwang Agung Mugong Ayo Mono Marang Projeng Manduro Saizine Wel Adal Ura Kanti Kanyono Nyono Jebul Negoro Manduro Ono Dayo Ura Pangling Yayi Prabu Ndorowati Ngemrapto Neng Projeng Manduro Kadangipun Kakang Yayi Kresno Sawur torong goni siadi ngadem ngarsaning pun kakang Sarawing siadi oneng broje manduro pun kakang ngaturake pasgan ponokrami katuro marang kadangku ing Ndorowati Yai Prabu Kresno kamu no nuninggi koko Prabu sakalangkong bombong rausing manaipun ing raying Ndorowati dupi kula tampi timbalanipun paduka kanjeng koko Prabu ing manduro koko Prabu Baladewa Asung masganipun koko Prabu sampun lo tampi karya bombong bidamaning manah. Namung kemarin kau ingkang rayi ngaturaken sembah. Semung kemping pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka koko Prabu Manduro. Koko Prabu Baladewa. Yo. Yai Prabu Kresna tak tampa karya bombong penggaling pun kakang ora liwat. Pangestuning pun kakang bae tampanana Yai Prabu Ndorowati. Kula pun dinggo jimat paripik. Dayana ning kasantosan koko Prabu. Prayoga nunggune siya dilenggah ning daturya Projeng Manduro. Kawula nun sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang raying Ndorowati. Apa dene kadhangipun kakang Yayi Setyaki Dimas Garbaruji padha rejo sak pratamu. Dimas tansah pinanggaling kawidadan. Dering sami kula sowanipun ingkang rayi Koko Prabu handiraken jengkaripun Koko Prabu Ndorowati. Kebareng kula ngaturaken sembah. Semua kepeng pangabekti kula kunjuk koko Prabu. Yo, Setyaki tak tompo. Ora liwat pangestu ning pun kakang Baladewa Tampanana Dimas Wresniwira. Kula mendhi kejimat paribih dayana ning kasantosan. Paring pangestu paduka mawahono kabagyan ing gesang kula koko Prabu Manduro. Setyaki prayoga nunggun mengadhem ngarsaning pun kakang Yayi. Sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantur ngreso paduka. Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Manduro Koko Prabu Baladewa. Nun amit pasang Kalimantabe tinebening ilahuduni dumawaing tawang towang. Sinuwun Prabu Ndorowati ngabdi pun pati Praguta. Kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjung wonten ngarsa paduka. Gusti kula ing Ndorowati, iki menika sinuwun Prabu ing Kresna ing Dwaraka. Kakang Pati Praguta ndak tampa. Ora liwat Pudyastawaku wae tampanana Kakang Pati Praguta. Lha iki kula pundi gejimat paripin dayana ning kasantosan lho. Atipun prasing kecakan anggenipun lenggah wonten ing Datriya Projeng Manduro. Iya Kakang Pati Praguta kaya wis ora kuwi kepenak taku ning negara Manduro. Ha inggih matur sembah nuwun. Yayi Mas. Kaduran Karaharjan rawipun Yayi Mas Tiyake garba ruji. Kakang Pati Praguta tansah pinanggaling kawidadan. Aku ngaturake sembahku katur marang ngersaning Kakang Pati Praguta. Oh inggih kula tampi. Namung dawuh sami-sami kemawon. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah menapa wonten suka lilaning penggalih pinarak kampir wonten ing dalem kepatian. Yo, liya dina tak perloke Kakang Pati Praguta. Estu lho Raden. Yo. Monggo yen ana wektu ingkang mirungkan aku bakal kampir ana ing kepatian. Matur nuwun, matur nuwun. Menawi sak menika tasih panen kacang ken kula. Yo. Kakang Pati Praguta, mengko aku tak perlu ke mrono ning kantun kulite. Praguta, wonten dawuh sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, tak tampa gawe gedhe ning atiku. Ning sajroning kowe mbagake lawan rawing Yai Prabu Ndorowati, setemene rada ora kepenak penggaling sun. Marang apa ingkang mbok aturake? Oh, menapa kula nandang lepat? Menapa kula nandang kelintu? Yai Kresna kuwi Nalindra, Setyaki kuwi Senopati. Inggih. Mongko Yai Prabu Kresna kuwi ana ing negara Manduro minangka dadi dayoh.
minangka dadi ratu Nalindra ing kengambang sono marang sak pepadhane Nalindra. Inggih. Mbok yo nganggo tata krama sithik sithik to Praguta. Aja mirang-mirang kelawan panjenengane ingsun, sira kuwi abdiku, kowe kuwi apati Ratu Mandura. Yen nganti luput sarto kleru nggonmu ngaturake sembah lan cak-cakanmu ninggal marang Tata Susila lan Tata Krama. Padha karo kowe ngasorake marang derajating Ratu Mandura. Nuwun pangapunten panjenengan ya aneh. Watak kula menika sampun kados mekaten menika, menapa kula menika anggenipun dados patih negari Mandura menika nembe tunggal dinten menapa kali dinten. Nyatanipun sampun mataun-taun. Panjenengan sampun periksa watak wantun kula menika mboten saged micara utawi mboten saged munjuk atur menawi mboten sareng kalih anggenipun kula gumujeng. Koko Prabu. Nggih, Kresna. Dasaripun Kakang Mate Praguta menika pambeganipun sampun kados mekaten menika, mbo inggih sampun. Wong ing Krayi Ndorowati uga nglenggana dhateng kawontenanipun Kakang Mate Praguta. Lho, sirku ngono ya men supaya ana tata kramane. Tumrap kula menika sangko langkung prayogi, Kakang Prabu. Oh, ngono. Inggih. Ya, Kresna. Wonten dawuh. Banget nggonipun Kakang ngarep-arep marang Rawing Siadi jumbo kelawan awula ing ngaturake marang sira yai. Lumantar gandhek sakembaran utusan saka negara ing Mandura prapta ning negara Ndorowati ing wigati atur nawala marang sira Yayi Prabu Kresna. Kaleresan nalika semanten tumunten kula tampi nawala kula surasa urut swiji-wiji. Wonten ing ngandhap piyambak wonten tapa astanipun Maduka Kanjeng Kakang Prabu. Wondene surasaning nawala rikelenggan sak mangke kula tinimbalan sowan wonten Projing Mandura. Agan sampun rinten kula menika kadang taruna ingkang wantun waya dhateng sanggeman tuwin wantun waya dhateng dawuhipun kadang sepuh. Anganti dhateng kadang kula dimasetyaki daya-daya prapta wonten negari Mandura. Malah sak sampunipun ngrayi ing Ndorowati kemarang sowan wonten negari Mandura dinten sak mangke kaselak lan kumacelu nata ling manah kula Kakang Prabu. Wonten wigatos menapa dene Paduka Kanjeng Kakang Prabu anibali dhateng rayi ing Ndorowati. Menawi kepareng kawedhare ngangkat tahta wonten kababarna nanging menawi wadi suami kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan Catur Netra lawan ingkang rayi ing Ndorowati. Kula nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka Kanjeng Kakang Prabu Mandura Kakang Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara wayah betul jagat Kresna. Kula wonten maring ngadhawu. Setemene upama tak babarake saiki mesti wayahe Kresna nyengguh lawan pun Kakang yen to sewijining Nalindra ingkang kurang lantip panggraitane jersak nyatane upama tak pitung kabeh mau mung lelakon ingkang sepele. Nanging gandheng rawing Yai Prabu Ndorowati kuwi ora pendak sakwarsa sepisan gelem tetinju marang Projing Mandura. Mongko wola-wali pun Kakang tansah sowan ana ing Projing Ndorowati ora ketang sak candra sepisan pun Kakang makilik marang karahyaning Siadi sak kulawarga. Nanging arang-arang yen to Kresna kuwi rawuh ana ing Projing Mandura tilik marang kawidadaning pun Kakang sak kulawarga mula gandheng kalodhangan iki Yai Kresna wis rawuh ana ing Projing Mandura. Mula babakan perkara ingkang bakal tak aturake ndak pitung tinemu mburi ing wigati iki rembugane antaraning Ratu Mandura lan Ratu Ndorowati ingkang tanpa beda kaya dene nalika aku isih mapan ana widoro kandhang Kakrasana lan Narayana ilangna jiguh kawan pekewa Durgama Sangga Runggi sarta Walangati. Inggene dudu tanceping ratu lawan ratu nanging tanceping anak ing Demang Sagupa loro cacahe. Ya kuwi Kakrasana karo Narayana. Kulo nun. Ngestu padha dawuh Paduka Kanjeng Kakang Prabu kersanipun badhe paring dawuh menapa? Ha iki ngene Kresna. Mbok anggepun Kakang kuwi meri ya syukur. Mbok anggepun Kakang kuwi kepengin pancen legetane ati ana rasa kepengin. Mbok anggap pun Kakang kuwi kepingin ngembari marang Ratu Ndorowati jernyatane pun Kakang tinemu werda pun Kakang tinemu tuwa isih kelingan nalika pun Kakang prapta ning negara Ndorowati ingkang pungkasan ingkang kari dewi. Inggih Koko Prabu kula tasih kemutan watara durung ana sabtu hari
eri kelungguhan samengko iki. Pun Kakang ketinju marang Brojeng Durawati, kowe tak kandhani ya Kresna. Setemene bareng pun Kakang ketinju ana ing Brojeng Durawati sabtu hari kepungkur, gawok rasane pun Kakang. Gumun jenggleng serendeng, gumun setahun. Mongko pendak sak condro pun Kakang kuwi tansah rawuh ning Brojeng Durawati, nanging ora kaya sak gedhagan sabtu hari kepungkur. Pun Kakang prapta ning Brojeng Durawati, wah dal biyo biyo. Lah kok dadi undak ing Brojeng Durawati nganti kaya ngono. Nganti pun Kakang gumun nyawang kahanan ing Brojeng Durawati. Wiwit ngancik tapel wates Brojeng Durawati ana ing Parden. Ana ing Karang Pradesan. Lan ana ing Kutagara. Kabeh katon sayuk rukun matsinahmatan daya dinayan tunggal nyawiji cipta rasa lan karsane. Para kawula padha rukun ketitik. Padha mangkat ana ing pategalanan persawahan sinambi sesendonan sesindenan sarta guyon maton antaraning siji lan sijine kancehna tandha lampun negara Durawati kuwi negara ingkang rukun kawulane percaya marang adeking Kyai Prabu Kresna bareng pun Kakang ngancik ana ing Kutagara wah saya gumun penggaling pun Kakang lho lah kok iso wadah reget yen cara tembunge saiki wadah sampah dipadha kabeh mongko kembar pendak-pendak oning sakiwa tengening alun-alun negara Durawati dipasangi lampu gebyar-gebyar katon asri lan katon sengsem nggone kang padha tumingal wekasan akeh para keklumpuk aning kawula kang padha nggawa kula wargane dhewe-dhewe padha ngasah marang pamikir padha nglejarake marang penggalih wah Kresna Mandura kok pengen kaya Durawati. Kuwi janjane metodemu piye? Kok Prabu menika nalindra. Tembungipun kok kados mekaten. Aku ra wis kandha to. Ilang nota beting ratu karo ratu. Ning iki rembuganing Kakrasana karo Narayana. Wis ora usah Bapak mbok gagas piranganing para nayaka, piranganing para punggawa kabeh padha ngerti yen to sejatine si Adilampun Kakang kuwi tilas wong desa, tilas wong widoro kandhang. Mula wis ora padha aneh lan ora padha gagas kang ora-ora tumrapun Kakang lawan si Adi. Oh, mekaten kok Prabu. Yo. Menapa mangke paduka mboten lingsem? Lho, isin bab apa? Menami ngantos Plaja Mandura menika kebegan para kawula nayaka lan punggawa, menawi wonten sapirangan para nayaka lan punggawa sami rasanan ing antawisipun Kakang Prabu lan ingkang rayi menika tinemunipun taruna kula. Kula menika tinemu taruna panjenengan tinemu werda. Menawi ngantos sami wonten ing mestani ana wong tuwa kok ngangsu kawruh karo bocah enom mangke winastan kebo nusu gudel. Ya wis men. Wis ben. Wis ngerti to karemanku kin biyen pancen nusu. Mula ora usah dadak walang ati. Wis gage kondo. Kowe ngandakno piye carane? Mestinipun Kakang Prabu sampun nate winejang Kanjeng Rama Basudewa. Sawarga nalika badhe ngepiaken Kakang Prabu wonten ing negari Mandura. Iya, aku kelingan. Ning bab iki sesek Kresna ana amplop metu saka ngisor kelir. Inggih. Ngelekke patihe Sembrana ratune omongane ting clemong. Aku ratu kowe pati rasa ngandani. Oh nggih. Inggih. Dua ratu pangkat karo pati. Oh inggih. Aku sing duwe Prabawasesa. Wis gage, kowe kandha. Kakang Prabu supe dawuhipun Kanjeng Rama. Dawuh sing ngendi? Gegaranipun tiyang dados Nalindra menika wonten pinten-pinten cacahipun. Wonten ing mestani Hasta Brata, Hasta Wilangan 8, Brata menika laku. Laku 8 cacahe ing kedah dipun rasuk dening satunggiling Nalindra menika saged mujudaken satunggiling negari ingkang gemah ripah loh jinawi. Hasta Brata ya pun Kakang kelingan. Wonten ugi sabdanipun Kanjeng Rama duk nalika mejang kalian ingkang rayipun Kresna miwah paduka Kanjeng Kakang Prabu nalikanipun kalih dalu saderengipun Kakang Prabu linenggahaken wonten negaring Mandura. Rong wengi sadurunge aku dadi ratu. Kasinggihan mekaten. Menapa Kakang Prabu tansah kemutan? Oh iya, iya, nek kuwi aku ora kelingan. Nuwun sewu, tembungipun namung sepele, duk nalika semanten panci wonten Kiai Semar. Malah Kiai Semar ingkang paring dawuh kathah-kathah babakan perkawis menika.
tinampi dening Kanjeng Rama Sawarga miwah paduka Kanjeng Koko Prabu. Anginipun Kyai Semar sampun dinawuhan dening inggih menika pun Kanjeng Rama Sawarga Basudewa supados amomong dhateng nalindring Mandura. Yai, balenono meneh. Yen siadi kelingan tuturo tumrapun kakang. Wonten tetembungan toto, titi, titis, tutus, tetes, tetes, tatas. Tasih kemutan. Toto, titi, titis, titis, tutus, tutus, tatas, tatas, tetes. Tetes apa? Tetes, tetes, tetes. Wardine piye? Toto menika nalindra kedhasaken maranata negari. Menika Toto. Yo. Sak banjure Titi. Titi menika nalindra kedhasaken naliti dhateng sagung perkawis menapa kemawon. Titis menika paring pangandikan kedah Titis, kedah ginula wentah wonten ing raos lumiyin, tumuntun dipun sabdakaken dening para kawula. Tegesipun pangandikaning nalindra menika sabda Brahmana Raja. Titis sanggenipun paring pangandikan sampun ngantos ngobak-obak katentreman nanging damel tentrem para kawulanipun. Iya. Iya, iya cepet-cepet pun kakang kelingan. Jaban juri. Ingkang salajengipun menika wujudipun tutus. Tutus iya apa? Tutus menika tali. Nalindra saged dados tali tumraping para kawula manunggalaken para kawula sayuk sayek saika praya. Kuwi tutus. Inggih. Sabanjure tatas tatas menika kedhasaken ngrampungi perkawis kanthi tuntas. Sampun ngantos numpuk perkawis wonten negari mangke mboten prayoga kedadosanipun. Oh ya. Banjur tetes tetes menika sakreh pengendikanipun kedah numusi sampun ngantos wonten alindra menika blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Ngendikanipun mboten sakdipun gegoh dening para kawula. Tetes. Tetes menika paring dono dhateng panggih para kawula. Ibaratipun paring payung wong kodanan, paring sandang wong kawudan, paring bogo wong kaluwen, mongko tanpa pamrih kedah warata sak negari. Yo, yo. Kuwi mau wis no. Inggih. Nalika semanten kula tasih kemutan Kanjeng Rama Prabu Basudewa malah midhangetaken sabdanipun Kyai Semar Badranaya. Wah, yo, yo. Menawi tembung menika katindakaken tartentu paduka badhe dados nalindra ingkang tinresnanan dening sagung kawula. Menawi nalindra menika dipun tresnani dening para kawula, sak dawuh perintahipun nalindra kawula tentu nindakaken kanthi lega-legawaning manah. Wah, jagat dewa Bathara. Ya, ya Kresna. Ing sabanjure ing salajengipun Kanjeng Rama tumunten anyambet aturipun Kyai Semar kanthi ngatonaken wewarah kawruwing karaton. Wewarah kawruwing karaton. Inggih. Wewarah kawruwing karaton kuwi apa? Setunggal wajibing ratu. Wajibing ratu. Sampun ngantos kendhat anggonipun Hanata, Haniti, Hamariksa lan Hamisesa. Menika wajibing ratu. Wajibing ratu Hanata Haniti Hamariksa lan Hamisesa nggih kasinggan mekaten ing ngangka kalih ban pangageming ratu sampun ngantos tilar dhateng Pakarti Soma Beda Dana Denda. Soma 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 Beda Dana Denda inggih werdine lulu Koko Prabu dereng ngertos wis to kek jarwakno ora san dadak kowe takon urung ngerti ngono kuwi marai kewirangan aku. Inggih. Soma Beda Dana Denda menika mboten kenging bau kalan kapine. Tegesipun nadyan menika kula warga menika sanak kadang nek luput tumrap negara ya dipidana sak murwate. Nanging nadyan to menika tiyang liyan kebrayan menika wong loro saudon telu saurupan namung kawula alit nanging labuh tumrap negari kedah dipun paringi kanugrahan ingkang sak murwat. Ora kok wong liya bener malah diluputake ning kula warga luput malah dibenerake. Menika mangke badhe netelaken kalendran paduka. Kuwi kengeran Soma Beda Dana Denda. Kasinggihan mekaten. Sabanjure angka telu, ing angka tiga meninggih menika pambegahaning ratu. Pambegahaning ratu kuwi piye wae? Sipating ratu menika kedah saged among
Hamot hamengkulan hamangkat. Hamong hamot hamengkulan hamangkat. Ing ngangka sekawan lelabuhaning ratu Anatepana berbudi bawaleksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Kuwi lelabuhaning ratu kasinggihan. Ing ngangka gangsal kekasih ing ratu kedatu mindak adil bener sentosa lan wibowo. Adil bener sentosa lan wibowo. Sabanjure ingkang salajengipun patraping ratu menika nglenggahi watak mimah saged tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda lan wiguna. Wicaksana, wiwaha, wisuda lan wiguna. Angka pitu gegayuhaning ratu mersudi mrehayu, hayem, hayom lan hangayani. Kados ing sabut kula sebataken wonten ing tembung tetes kala wau, Bapak Prabu. Ya, ya. Ing wangka 8 junjunganing ratu menika mure saged jejeg adeking praja katentreman ing kawula sambung mitran liyan praja kerukunan bebrayan agung menika wonten pundhak ing ratu. Yo ing angka 9 pungkasan nggih menika bandaning ratu nalika kedah darbe kasekten kasabaran kawaskitan kawicaksanan kapinteran menika mila samangke sampun kula aturaken namung piranganipun setunggal ngantos 9 menika kala wau ingkang boten abet wonten ing paduka Kanjeng Koko Prabu namung pirangan ingkang angka 9. Lho sik. Kok pirangan sing angka 9 iki karepmu? Koko Prabu menika dereng saged nglenggahi inggih menika bandaning ratu. Tegese menawi Koko Prabu menika babakan kasekten sinten ingkang mantun dateng ratu Mandura. Negari Mandura menika bebasan boten nate ketekan mengsah awet adri kalian kasetenipun Koko Prabu menika sampun kelampah. Yo. Sabanjuri. Ing ngangka kalih bandaning ratu bab kesabaran. Lah, menika ing dresaget cumandhak wonten penggalih paduka. Paduka menika nalindra kau dosa turta gampang duka. Mila kesabaranipun kirang. Pendak-pendak wonten perkawis tertentu dipun agem duka paduka Panjenengan Koko Prabu. Pendak-pendak rampungi perkawis tertentu ngginakaken anggen paduka nggadahi watak du gampil duka menika kala wau. Oh, ngono. Inggih. Mila, wiwit dinten samangke kula suwun menawi negari Mandura menika kepengin kados dene negari Ndorowati, kula suwun kanthi sanget paduka Kanjeng Koko Prabu ngagengaken kesabaran. Yo, yo. Yo, Yayi. Sabar iki pancen tembunge ming sithik. Ming limang ukara, nanging ditindakke angele persasat kaya wong junjung bumi. Kasinggihan mekaten. Mila kedadipun wiwiti kanthi perkawis sing sekedhik, perkawis sing ngalit, kedah dipun rampungi kanthi kesabaran. Yo, yo. Mergi kesabaran menika badhe ndatengaken karukunan, nanging menawi namung ngegungaken dhateng pambegan duka-duka pendak rampungi perkawis, menika badhe ngegungaken dhateng watak utawi kececungran ingkang dumados wonten negari Mandura. Yo. Saga. Yo, saku. Nah ingatan wis sak menika kok Prabu kedah sabar. Iya, wis ora arep nesu aku. Men negaraku dadi negara sing apik, negaraku dadi negara sing becik kaya negarane Kyai Prabu Ndorowati ingkang persasat jagat iki tanpa timbang. Matur sembah nuwun, kedah sabar. Iya, iya wis tak sabar aku. Ing ngangka salajengipun inggih menika kawicaksanan. Menawi kawicaksanan menika saged dipun budidaya carana ngasah dateng lantiping panggraita lan lantiping permono jati tegesipun paningal batos kedah dipun asah. Yo carane tabri nglampahi priatos tabri nglampahi tapa broto awit wujudipun gegaman kemawon menawi boten asring dipun asah badhe ketul menapa malih paningal batos menika menawi boten dipun asah saben dinten tertentu nggih badhe ketul tegesipun boten saged ningali dateng swasana ingkang sejatos. Yo yo ingkang salajengipun kepinteran lah menika gak kedah dipun udi. Yo. Koko Prabu tasih kemutan to. Nalika wonten ing Ndara Kandhang menika malah mboten klintu kelas 3 sampun medal, nggih to. Yo men, oh, ditutuk garisan kok aku. Tak tantang gurune. Lah menika tegesipun mboten saged ngampet dateng kesabaran. Kedah sabar. Kepinteran menika ugi prayogi, tiyang gesang menika mboten saged ginakaken nokol.
nanging ngakal langkung landep tinimbanganipun okol. Oh ngono. Inggih. Menawi okol menika wonten watesipun, nanging menawi akal menika anggenipun ngulir budi ngasah, akal menika boten kendhat, tertentu akalipun badhe kathah. Akal menika ngawonaken okol kok Prabu. Yo, yo Kresna. Wah, jagat dewa bathara jagat pangestu ngoro. Wah, bareng si Adi paring mangandikan kaya ngono, penggalipun Kakang Persasat kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sosro, biar padhang terawangan. Kaya mlaku ing wanci ketiga ngerak angagak-agak, ora ana tetes sing ngembun dumadakan weruh sendang, ingkang banyune bening. Seger, penggalipun Kakang nyumurupi penggitikaning si Adi. Koko Prabu ngaturaken panuwun, kesagetan kula ing ngados mekaten menika, mugi saged dados sarana anggen paduka badhe dandan-dandan tumraping negari Mandura. Yo, yo Kresna. Syukur menawi ngaten sinu. Sakmenika kula remen menawi gadhahi Ratu Gusti ingkang kebak ing kesabaran lan ginakaken akal mboten ginakaken akal. Om panjenengan menika nuwun sewu, dukanipun saben dinten menika sasat duka terus. Bila nggih mboten omahmu kan mboten saged menggalih kanthi penggalih ingkang wening wong ya wis kesasapan dhateng gawa nepsu kamurkan nesu sak nggon-nggon mboten wonten apa-apa ya duka le nyaweske apa-apa ora cepet ya duka napa-napa duka praguto meneng sik praguto meneng sik lah rak pun nesu to jare nglatih kesabaran lah nggih menika mujudaken satunggiling panggudha tumraping maduka Kanjeng Koko Prabu emut. Bila sabar menika wigatos, menawi nalindranipun sabar, kawulanipun badhe sabar. Nanging menawi nalindranipun ipun ngegungaken dhateng mubal babaling nepsu, tertentu kawulanipun ugi badhe ngegungaken mubal babaling nepsu satemah akalipun ditilar namung ngokolipun ingkang dipun ginakaken. Yo, yo wis Kresna tak sabar aku. Nggih. Sakmenika kula badhe nyuwun dawuh. Nggih. Salajengipun menapa ing paduka dawuhaken perkawisipun namung perkawis sepele. Lajeng Maduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh bab perkara iki mengko tak dokok mburi sing wigati aku pengen sak pejagung karo Kresna. Samangke kula nyuwun dawuh perkawis menika perkawis menapa Koko Prabu? Kresna, wonten dawuh. Anggara kasih kang kepungkur pun Kakang Yumena. Wong dene ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan ora kanthi kanyono-nyono pun Kakang karawan sawarga Kanjeng Eyang Kunti bojo Kresna. Nalika semanten sami alok ana daya negari Mandura. Sinten ingkang wantun miyak sangga ingkang samya semewa mancat panca niki minggah datulaya. Kejawi namung utusan saking Karang Kadempelat majanipun Lurah Semar Badranaya jangkep tiga cacahipun Kelurahan Nalagareng Petruk miwah Kelurah Bagong. Ingkang wantun mancat panca niki minggah datulaya negari Mandura dadi ombyaing para kawula mangkono pung pangudas maraning driya. Kanca piyak ana daya. Wene dalan cara wene dalan ana daya. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu Kara. Kresna, kula wonten maring ngadhawu Koko Prabu. Durung nganti rampung si Adi nggone paring pangandikan sartanipun Kakang. Munjuk atur ngarsaning Kakangku Taruna Indrawati. Lah kok ora pangling iki sowane ponokawan mongko jangkep telu cacahe. Lho sik to iki ponokawan telu cacahe metu yahe niki gara-gara apa piye iki? Koko Prabu. Nggih. Ponokawan sowan menika saking paningal kula kok mboten perkawis wigatosipun menapa menika mboten. Lho. Kok ora perkara wigatine apa kuwi? Yai Kresna nggone maca kahanan iki kanthi paningal batin miturut jadi piye? Menika panggasah pangungkal tumraping paduka Kanjeng Koko Prabu. Kasaranipun menika pacoban tumrap panjenengan. Lho, pacoban tumrap aku ngopo? Koko Prabu kula wau sampun sagah tumindak menapa? Aku wis saguh kudu ngegungake gedhene kesabaranku. Nah, menika dados panyoba tumraping panjenengan. Menawi paduka saged sabar ngadepi ponokawan tiga menika. Tegesipun maduka kasembadan anggenipun gadahi watak sabar. Nanging menawi mboten saged sabar menika mangke panjenengan anggenipun paring pangandikan badhe sagah ginakaken watak sabar cabaring damel. Wah. Monggo ponokawan menika menawi sampun
sowan ketiganipun mriku mangke nuwun sewu pokalipun mawarni-warni. Sok orang ditata krama, sok sakarepe dhewe. Lah menika nyobi dhateng kesabaranipun paduka Kanjeng Koko Prabu, nanging tumrap kula malah ngremenaken. Lho, nyenengke bab apa? Ngendikanipun Koko Prabu menika dipun pireng dening Gusti. Dasarmu apa kok apa kang dadi ucapku dimidhangetke dening panguwasaning Gusti? Ketitik Gusti sampun nutusan dhateng para para kawan supados nyobi dhateng kesabaranipun Nata Mandura. Wah, jagat Dewa Bathara. Yo. Tak bagekke para kawan. Inggih, ngatos-atos kok Prabu. Yo. Garing Pandhurarjo sak praptamu. Lho nggih, amit pasang kali mantap bit tinebena ing ladeni dumawaing tawang towang. Linebatno ing tolak manuk keparang kula kanturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka lan winantu ing suka Basuki sowan kula sinuwun. Ndak tampa gawe gedening atiku. Alah dalah. Apa sing dingentik Kakek Yai Kresna ora kababar dadi kasunyatan. Gareng matur kanthi tata krama lan unggah-ungguh ingkang ganep. Malah gawe bombong penggaling pun Kakang Kresna. Inggih, menika nembe gareng. Petro Padharjo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng den bekti kula kunjuk sinuwun. Yo, Petro tak tampa prayogakno nggon mulungguh. Nun inggih sanget anggen kalon dadosaken jimat. Tru. Hmm. Iki Mandura wa? Hmm. Kok elek? Lho. Kraton kok ngene kok elek. Kraton apa pendapane rung dadi ngene kok. Kok ngene kok kraton? Kraton Mandura kok jajare jaratang. Jagat Dewa Bathara. Koko Prabu enget. Iya wis. Ora apa-apa. Nek karo Ngamarta ya adoh ya terus. Ya ben kowe iki meneng ta, Gong? Nek mireng Ndara Baladewa marai nesu. Ngamarta kae iki lantene marmer. Iki kok ming plesteran. Ming diaci terus digarit nganggo paku men kaya tegel. Wis men ta, Gong, nengke wae. Wis rasa digagas, rasa sok nyacak. Dampare lho, Tru. Dampare. Dampare ngopo dampare? Nek Ngamarta Ndarawatihe gading. Ha iya. Kuwi ketoke ming sungu. Ha iya. Ya wis men ra apa-apa ora. Sabar kok Prabu, sabar. Ponokawan Bagong Padharjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng. Bekti kula katur nggih, Den. Yo, tak tampa pangestuku tampan ana. Sangat anggen kawula dadosaken jimat paripen dayana ing kasantosan. Niki kraton sampeyan to? Yo. Wong kok ya tau rene kok. Anggen nek mbiyen ya ketok apik ning sadake kentekan biaya niki mboten. Ratu pendanaane wis cupet niki ketoke nggih. Yo sasakarmu Bagong sakarmu. Sabar kok Prabu sabar. Sabar yo Kresna aku elingno terus lho. Tak ngamuntap atiku weruh kanane Bagong. Wah, ayo wis. Ha iki piye iki nek ngene iki? Ya wis men to Gong ora usah di. Nek nang Ngamarta kae iki lagi teko deg ngono iki langsung es teh. Iki wis ket mau kok tanpa ana sing metu e. Aku ngingok ajange Pragota iki ya mangan ning ndok bebek separo. Ha iya. Kene nek do ngingu bebek iki po bebeke silite ana silete ya, Tru. Pangkemu ora. Ndoke metu separo-separo langsung e. Mbah ya wis semen kowe iki ya. Koko Prabu sabar. Koko Prabu dipun siram mawi tirtaning kesabaran. Iya. Lek ae arep belajar sabar malah ketekan kere-kere. Lagu krungu kowe kemropo apa meneh sing duwe omah. Ora. Ponokawan Gareng Padharjo sapraptamu. Sinuwun Darawati lenggah wonten mriki. Iya nala Gareng. Nun nggih, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripih. Ponokan Petruk Padharjo, pangestunipun Ndara Kresna wilujeng.
bekti kula kunjuk. Bagong padha Raharja. Kowe lah. Sinuwun Darawati. Iya, Bagong. Wah, lah syukur. Kok betah manggon teng mriki? Iki nggone kadangku tuwa. Enggak, nggih ngerti kula. Darawati ra ping 10e apik-apik Darawati to. Kok sampean kok ya gelem ngoten lho teng mriki. Negara kok meh diterpali kiwa tengen. Ning ngono wae iki negarane kakangku Bagong. Nggih, nggih. Ya, ya wis ben sak tutuk-tutukmu. Sak tutuk-tutukmu mung ngina karo negarane Baladewa. Kakang Prabu, sabar. Ya, aku isih sabar. Angin swantenipun kok rada soro. Lah piye aku arep ora kuat ngampet. Terpal ya terpal-terpal aku dhewe. Ora ngile karo dapure Bagong. Kakang Prabu sabar, sabar. Prakuto wonten dawuh banyu putih. Nggih. Nggih. Gampil, gampil. Lah menika unjukanipun ra tasih to. Prayo gak ngono ya Bagong. Nggih, nggih kaya do betan ngen ya. Ambune ya, ya ambune ya. Heeh. Ora banget banget lemu jontrot karo Ndara Baladewa to ya, Kang. Ono kawan Garing Pondo Harjo. Ndara Setyaki Wilujeng. Petro Pondo Becik. Ndara Setyaki Wilujeng. Bagong Pondo Becik. Ndara Setyaki Wilujeng. Ampun mereka-mereka ndak podanan. Iya. Kali nek tak wawan iki toke troco ni. Iya. Ratu Gong Binathara kok ketrocoan. Sabar Koko Prabu sabar. Iya, iya. Prayoga no Bagong. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Galeng bodho becik. Nggih. Ndara Pati Pragota wilujeng bagi kula katur Ndara Pati. Petro Pondo Harjo. Ndara Pati Pragota wilujeng bekti kula kunjuk Ndara Pati. Bagong bodho slamet le. Pengajunipun Ndara Pati Pragota iki, iki sumbere nang iki. Iki sebagai wakil ratu kok. Ora tau makarya, ora tau dandani negarane ratu gustine. Apa dhewe ya ora isin ya to. Oh, aja ngono Bagong. Aku ki bentak dina makarya. Nene ora ana dawuh ya ora bakal aku makarya. Engko ndak nampa dukaning Sri Prabu Baladewa. Ha iya ning kudune ditata ora asak penake dhewe. Yo, ya sanane kaya ngene rasane cinoko. Ngene sinuwun Prabu Duka. Nolo Garing wonten dawuh. Kowe ingkang tak keparengake matur. Nun inggih. Petro karo Bagong menengo. Aja saur manuk enggal cekat-ceket. Oh nggih. Petro meneng lho, Tru. Bagong meneng aku sing ditimbali sinuwun Mandura. Yo. Wigatine apa kowe sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing ngangka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu utusan karo kowe. Nggih. Nggih kalih Petruk, kalih kula, nggih kalih Bagong. Kalih kula barang ora meng gareng tok. Ya, iya. Iya, menengo. Wis bong meneng gong, wis mulai ketoke rada ora kuat tok bebeda. Kowe iki senengane nek nang gone wong kok mesti ngaso ngono lho, mbok ngurmasani omahmu kaya ngono. Kowe iki nyacati karo wong-wong. Omong onamu iki ditegel apa piye? Weh, lah ra mlebu kowe. Nang ruang tamu ae tak kerami. Oh, to. Aku anakmu metu kok isi kile isih blethokan. Meng siji keramike. Lah kok meng siji iki? Meng nggone tandar kepit. Oh. Ndak gelimpang, anak komplit ya ora kuat. Iki lagi golek dana. Heeh. Iki ngapusi mubeng desa. Tak apusi tak gawe padasan e. Oh, dosa lho kok ngono iki, Gong. Ora entuk suwarga nek wani ngapusi wong-wong karang pradesan njaluki dana ning sing tok mengatasnamakan tempat ibadah niku iki ora apik. Oke ngono, Truk. Ya wis ben rasa-rasa melu-melu.
pripun iki? Oh, sik lagi nyemut udud. Oh, nggih. Sak banjure piye, Garek? Ha iki selajengipun bapak niku estunipun nak gadah damel. Loh. Bapakmu duwe gawe. Lho kok sik bapakmu duwe gawe apa nol, Garek? Bapak niku ayo etak-etake supaya dinggo iso dinggo kumpul karo warga dusun niku ya sapa pendopo. Bapakmu ya sapa pendopo? Nggih. Lumayan wong ya entuk tanah wakaf. Lumayan gede nggih, 16 kali pinten kula rapate odong. Niku bapak niku ya sapa pendopo. Ning ya kendalane niku werna-werna. Karang wong ya wong akeh niku ra ya ora iso di dadekke wong 5, dadekke wong 6. Yo, pancen bener. Nggih. Wong arep kaya ngapa bapak niku ya ngerehke wong pirang-pirang. Dadi ya bapak niku ya kaya pengareping para kawula. Yo. Pun do setuju kabeh. Ning bareng tekane ngendon ya ana sing gelem kerja bakti, ana sing ora. Yo. Ana sing duwe penemu pendopo kuwi apike nggo ngapa sesuk ya urung ana keterangane. Ana sing gawe pendopo nggo ngapa? Ngono kuwi ya werna-werna. Karang pikirane piye akeh menika nek gedhateke siji do ora gelem do angel. Ngesuwi wong 5 wae angle ra jamaah apa meneh ngesuwi wong sak desa, wong sak pedusunan. Yo, aku ngerti. Nggih. Pokoke werna-werna lah. Werna-werna. Ning saka bapak niku pancen duwe niat gandeng karang kadempel. Niku wis di wenehi titel desa budaya. Siji. Eh iso pas to. Mula nek njaluk lakon iku kudu pas ngenten iki, kula iso ngerti kabeh. Siji, wis dinehi titel desa budaya kuwi terus aja kok ming meneng wae. Ning desamu kuwi eneng apa? Budayane kepiye? Maju apa ora? Lah nek ora maju ya ming titel tok. Karang kadempel desa budaya, budayane nggon apa? Budayane ora berkembang kok desa budaya. Mila niki mbutuhke sayuk rukun tetunggalan manunggal warga pedusunan Karang Kadempel supaya nguripke kabudayan tinggalane nenek moyang sarana digulawentah enten pendopo pendapane bapak niku dudu teke bapak dhewe ning niku teke masyarakat niku teke para kawula mula ayo bareng-bareng uyung-uyung nganyeng kuyung supaya pendopo niki ndang dadi ndang iso digunakake dening para masyarakat kumpulan. Rasan dadak ngesuk-suk omahe Pak Duko, rasan dadak ngesuk-suk omahe wong sing jembar. Ning cukup ning pendopo. Ana rapat. Rasan dadak golek gon sing jembar. Engko nek ana sing duwe omah jembar terus ditekani, anu nggih Pak, nyuwun ngampil daleme. Monggo-monggo nek sekalian sak anu suguhane. Nah, padune mung wong ra gelem ragat. Ngaten. Nek enten pendopo ngenten iki rapat pertemuan. Terus enten pentas napa-napa disengkuyung bareng, napa-napa disengkuyung bareng, sitik mboko sitik mengko suwe-suwe dadi akeh. Ngaten. Yo bener kuwi. Nggih. Mergo niki nggene wiyai akeh, wis diparingi tanah wakaf, digunakake sing sak api-apike. Aja sing maringi dadi gelo. Tiwas tak nehi tanah jembare semono kok ming ora kanggo gawe. Ha niku mengke sing do peparing ya terus jeleh. Terus semah. Ngaten. Wis diparingi kanggo masyarakat ya digunakake sing sak api-apike, digunakake sing sak becik-becike, dinggo dinahi pendopo, terus dinggo budaya. Lho, ya jatilan, ya ketoprakan. Mongko nek sing jeneng budaya niku iso ngumpulke wong pirang-pirang, ketoprakan niku bapak-bapak do ketoprakan, dadi siji latihan ketoprak, song sing maune duwe rasa mangkel, dadi latihan ketoprak dadi rukun, dadi akrab. Panganten niku dipikir kalih masyarakat sak Karang Kadempel kalih bapak. Ngoten. Ning kok pendak-pendak ajeng dibangun kok ora dadi-dadi. Lah mbok menawa syaraté kurang. Syarat niku pun komplit. Syarat niku pun komplit. Lho, lah terus duwite sing kanggo bangun pendopo saking para Pandhawa mriki niku mung kenggonan, ngoten lho. Saking para Pandhawa diparingi duit niki ya karo masyarakat oke ana sing kok nyambut gawe ya mah ngono wis didum wae dumdas matos wong duit kanggo mangun pendopo kok ditum iya ana sing penemu ana werna-werna karang penemune wong oke tukoke iki wae dipangan bareng-bareng badokan digedhek-gedhekke
Iya. Nanten niku. Lah terus bapak niku maneka ngersaning Gusti Kang Maha Nasa. Nek ngendi? Teng jaratan ngarep pendopo. Teng jaban jaratan niku ora wonten gundukan lemah niku karo bapak ditunggoni pendak malam jumat kliwon. Dinteni entuk wangsit apa ora. Ah bareng dikandani tangga teparu niku carian genji. Dudu sarean wae bapak kleru terus pindah jero ngoten lho manekung Puja Brata ngersaning Gusti jarene ana syarat seranane ning ki aja digondeli banget-banget kok ndak do golek syarat iki ming lakon wayang iya soalé mengkene enten sing percaya wo berarti pendopo kae kudu digolekke iki mboten iki ming lakon wayang mboten sah perlu pendopo niki bakale dadi nek gotong royong sayuk rukun bebarengan tetunggalan manunggal lho ngoten lho manunggal tunggal cipta rasa lan karsane kabeh masyarakat neca iso nggunakake pendopo iki ngoten mawon prasane ngoten mawon lho iki iso gunane akeh banget lho nek ana piyayi sing nuwun sewu kula mboten kok ngarani mboten nek ana piyayi sing nuwun sewu daleme kurang cukup daleme kurang gedhe mongko duwe gawe mantu lho iso nggunakake pendopo iki dipikir sampai situ ngoten jangka panjang ke depannya aja jangka pendek. Nah, ngono ya rek. Nah. Bareng bar mangan oli cangkeme lunyu kene aja. Oli matamu ora. Ngono wong tuwa omongan kok dire bar mangan oli. Kowe iki do meneng ora rasane entuk ngendi karo Ndara Balawati aku tak matur sing sak cetha cethane. Anggere kowe dikongkon bapak Petruk karo Bagong tok kongkon bapak mesti dawe geger. Petruk karo Bagong tok kongkon bapak nendi? Jaluk apa nyilih apa mesti gawe geger. Nek ana aku rak rembunge apik to, tata krama ya. Mas, wong dasar aku ya nganggo nilai tuwa. Yo. Yo. Elek. Yo, sak banjure piye? Bapak niku entuk wangsit. Seko dewa jarene. Lha entuk wangsit dek kapan? Mboten ngerti kula ya ora ngetutke bapak le tapa brata le prihatin kok. Pendopone bapak niku iso rancak wewangunane waton dodo besine. Dodo besi. Dodo besi niku kedah saking wujudipun inggih menika kayu utawi werksa jati kencana ingkang gandanipun arum. Monggo bapak paring dawuh. Kayu jati utawa wit jati kencana sing gandane arum kuwi tukule wonten ing astana Gada Madana papan pesaranipun pepunden Mandura ngaten lah sowan kula menika kula nyuwun idi palilahipun Sri Prabu Mandura kula nyuwun idi palilah paringana palilah wreksa jati ingkang tukul wonten ing pasarean astana Gada Madana ingkang wujudipun kayu jati kencana gandanipun arum inggih namung setunggal menika badhe dipun suwun dening bapak nek upama dituku niku pinten regane nek upama diparingke lung ngoten malah matur nuwun mergo niki ora kepentingane bapak ning niki kepentingane masyarakat sak pedukuhan Karang Kadempel mekaten kemawon cekap atur kula nyuwun samudra pangasam wonten pating atur kula nyuwun nyadong dawuhipun Sri Prabu Mandura bab perkawis anggen paduka kagungan wewengkon astana Gada Madana menika wreksa jati kencana ingkang gandanipun arum ing mapan wonten ing astana Gada Madana ingkang ageng menika badhe kula beto wonten ing Karang Kadempel dipun dadosaken dodo besi monggo bapak pun kula elekke lho pak nek kira-kira nek diganti nganggo dadane sapa-sapa gelem ora apa? Kok sikut lambemu lho ra. Mboten purune. Pun kula kei gambare iki lho Pak dadane tonjo. Iki nggo dodo bersisi Pak aku. Bapak mboten purun. Iki rada ora gedhe ning atos kula ngoten. Menengo kok iki ora. Tak ajar modar kowe ra. Bapak nggih mboten purun, ngoten. Iki apa piye Pak? Lho, kuwi lho semene lho Pak lho. Nang ki medhun aku ya ngono.
medun-medun dengkulmu. Dan niku ya mboten purun ayo. Wis tak tawani nggone gareng, nggone Petruk, nggone aku dhewe ya. Ya ora gelem kok. Nggone gareng iki jan nggo dodo bersih tonjol nang. Ngembruki dasmu yo ana. Wah, dodo bersih opo padake? Dodo bersih iki sing kayu neng tengah diukir neng nggon pendopo jenenge dodo bersih. Ya iki do digoleki karo wong-wong. Nek ukirane apik, ukirane becik. Wah, top kuwi jatine ya jati ampuh. Monggo sinuwun Pratri Parang pangandikan. Tresno, kula wonten maring adawuh. Piye? Eh, nuwun sewu kok Prabu. Kedadipun penggalih, namung kula ngemotaken sampun ngantos duka. Menawi ngantos duka, panjenengan mboten saged ginakaken kesabaran ingkang sampun panjenengan dawuhaken piyambak. Jagat Dewa Batur jagat Pangestu Koro. Nula garing. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih, pripun? Kowe iki wis tuwa to? Mpun, no. Wis 80 luweh kula niki. Lah kudune kowe kuwi iso gagas. Slagine Baladewa wae ora weruh. Dek kapan kayu jati kencana sing thukul ning Astana Gandamadana kae ditandur lan sapa ingkang nandur? Miturut godhake akeh, miturut dongeng, kae ingkang nandur ya kuwi Kanjeng Eyang Kunthi bojo. Mongko nalika semana aku durung lahir. Aku durung urip ana ing alam padang. Kae tak dadekke pusaka, kae tak dadekke pengeling-eling tinggalan ning wong tuaku, tinggalan ning leluhurku. Ana ing negara Mandura. Lah kok dadi arep dijaluk karo bapakmu iki apa tegese aku bakal nglilakake tinggalan ning wong tuaku ingkang wujud tetanduran ya kuwi werksa kayu jati kencana kae. Nuwun sewu, kula rak sampun matur ta. Ditumbas ya entuk, dijoli napa-napa ya entuk. Bapak niku siap teng omah. Niki kula wis digawani tabungan kalih bapak ning isine mung 200. Kayu jati kok rega 200 iki iso dadi apa? Monggo kayu jati kencana. Kuwi paling orae sirahmu nggo ijol kuwi ra lunas lho. Weh. Apa? Wah, ayo larang tenan kuwi, larang tenan. Mila nyuwun sewu, paripaksa kula ora di meksa nyaipun Sinuhun Prabu Mandura. Parang mboten parang kula menika kudu entuk gawe. Ngaten mawon. Nek upama kula mipril utawa kula menika mecok pang sing rada gedhe. Wong nika kayu jatine nggih nek dirangkul wong 80 ora cakup to nika iso. Dipan ya iki mung gayane kok iso. 80 ora cakup. Mestine pang dhuwur niku wonten sing gedhe lah niku kula suwun supaya kula bali entuk karya. Nek kula bali ora entuk karya aku lo dukani karo bapak. Nek nganti kula didukani karo bapak kula isin karo tangga teparo. Mula pinimbangane kula wuring iki sowan ora entuk gawe, saniki kula nganu mawon rembuke rada meksa. Lho, rembuk kula rada meksa piye? Rembuk kula rada meksa. Nek Sinuwun Mandura mboten ngeparengaken, nyuwun pangapunten kula ngruda paripeksa. Nek Sinuwun Prabu Mandura maringaken, kula ngaturaken panuwun ing tandha pindhan. Dene ora, nuwun sewu. Kula wis wong telu niki, mula bapak wau ngendika wong telu sisan. Nek Sinuwun Mandura ora ngeparengake, mongso borong nggon mentok gawe sambaya wujuding kayu jati kencana. Ngoten. Wah, panusmane jajalanat. Sukertane mbawana iblis lanat. Wah, lah ming derajate gareng kok apa bakal meksa marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Eh, Nala Galeng. Ingkang satemene aku wis wegah yen kok aku mubal babalan kanep songku. Nanging gandeng kowe derajating ponakawan jontrot marang ucaping Baladewa. Kowe jontrot marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe bakal wani meksa karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, saiki yen panjenengan meksa karo Nata Mandura, piye carane kowe bakal meksa marang Ratu Mandura Prabu Baladewa? Piye, Truk? Jireh ora. Kowe ngopo mau petakilane ngarep bareng diketak? Ayo, piye carane kowe arep meksa karo Nata Mandura Prabu Baladewa? Lah kok mundur iki ngopo? Mripate abang. Tajake duka tenan. Nala Garing, wonten dawuh. Balenono ucapmu, Balenono ucapmu. Kowe arep meksa Ratu Mandura, iya. Kowe arep jihad karo Ratu Mandura, iya. Mundur. Mundur. Kong ora kae keker lho. Wong kok digetak wong wedi. Bali ana ning kandungane mbokmu.
Ayo wong karo ratu aku ki ming pono kawan ming wong loro saudon telu saurupan aku ki ming kawula. Nuwun sewu kula wakile gareng Mas. Mas opo? Anu sinuwun. Nyuwun pangapunten, sampean wau ngendika pripun? Aku ora butuh karo sapa-sapa, ning butuh karo Nala Gareng. Nuwun sewu, Gareng niku kakang kula. Gareng niku aja tok digetak sampean, Gareng niku digetak bojone wae kepuyuh nggon kok. Aku diketak Ratu Mandura Prabu Baladewa genah lirip, genah jire, genah wedi Nala Gareng. Nenek sampean ajeng getak, mang getak Bagong. Mang getak Ponokawan Bagong kersane pripun? Kowe arep ngrebut karo wujuding kayu jati kencana sing mapan ing Astana Gadamadana. Niku dibutuhke Bapak, ora ana kayu jati liyane. Mboten iso niku syarat. Gong sabar, sabar apa wadake? Aku nang omah do wedi kabeh karo aku. Mergo kowe ngleleng. Ora, mergane aku tan tau edan. Engko nek kumat, ha iya. Aku digetak nang kene sampe nake dhewe ora. Bapak meng arep nyuwun niku, bapak meng arep njaluk. Terus saniki kula tak takon karo sampean. Arep takon opo? Sampeyan niku apa lali karo napa sing ditindakke Bapak? Lha labuhane Bapak karo Prabu Baladewa niku sampeyan napa lali? Hm? Bapak niku ora ketang sithik tau labuh tumraping negara Mandura, tau labuh tumraping Prabu Baladewa. Tau labuh karo Ratu Ndarawati. Aja kok sampeyan Bapak, sampeyan Prabu Basudewa tau dilabuhi karo Bapak. Aja kok Prabu Basudewa, Prabu Kunti Bojo Mbah sampeyan sing jarane nandur kayu jati kencana niku ya tau dilabuhi karo bapak. Ngoten. Dadi bapak niku duwe hak, duwe wewenang nyuwun karo sampean. Monggo sing disuwun dudu wujuding brana picis, dudu wujuding bondo donya, ming wujuding kayu jati. Paham ora kowe? Meneng ora? Iya. Amot ndasmu. Ya. Aku nek ngene iki tenan yakin. Kok Kang Slupan ngarepan kuwi kaya ora sembuh. Piye? Arepe? Meng jaluki kayu jati kok sampean ra eta. Mengko tak ijoli kayu randu. Ah kayu randu ki empuk iku. Ngono. Meng sithik mawon, Gareng wis matur. Nek ora entuk ditegor, ora entuk diperanggal utawa dipok ngisor, niku ajeng njaluk pange sing gedhe. Pang sing gedhe dikecok, go mulih, go ngeneng-nengi Semar. Aku sampean malah ngunek-unekke Gareng, Gareng kowe muni piye? Gareng niku lalen. Bar omong niku napa sing domongke niku lali kok takoni glo nganti pucet. Merangen yo Reng. Heeh. Niku nganti lara. Nek Gareng lara gedene tekaning pati sapa sing kelangan? Meng digetak Ratu Mandura lho. Kula ora trima. Ayo bali. Nun, bali. Kok rasa dadak melu-melu perkara iki? Gareng Petruk Bagong bali, aja netangi kamurkaning Baladewa. Bali. Bali yo, Gong. Eh? Bali. Iya tunggalane pengecut. Cokak kowe. Kok cokak? Pecut. Pengecut. Amang diunake bali. Aja nek rung disangoni. Oh, ala ya njur njaluk duit ora. Bali pripun? Kowe bali matur karo bapakmu Semar. Nek jati kencana sing mapan nang Astana Gadamadana ora entuk dijaluk sapa wae. Kowe pusakaning Baladewa. Nek kula bali matur karo bapak, Pak. Kayu jati kencana ora entuk dijaluk niku bapak mesti nangis. Mergo bapak gawe pendopo niku ora nggo kepentingane bapak, ning dinggo kepentingane samarakat. Masyarakat. Masyarakat supaya iso tumpul. Kumpul. Kumpul teng pendopo nyawijikake tekad sayo rukun rukancane. Yuk terus tinggal mulai ya iki omong. Ya omong wis ngawur ya suwe-suwe. Aku kok suwe-suwe kok jelek ora.
umpamane bapakne ku pengen nglumpukke samarakat niku terus teng pendopo nek pendapane dadi pendopo niku milik bersama kaya bojone Gareng dasmu milik bersama ngoten. Dadi sampean niku mbok yo sing ikhlas to, Den. Kudu pripun wis to? Kula manut bali. Kowe gelem bali apa ora? Kowe aja netangi marang kamar kene nata mandur ora Prabu Dewa. Yen kowe ora gelem bali apa kae kro-kro pono kawan iki ana sing kuat nadai alugoro. Iki ayo mule le. Ya mule iki nek nata mandur wis ngendika ngene iki. Engko nek mak slonong. Ya jauh bali-bali ya? Iya. Kowe nang kene? Nang kene wae. Areng apa? Areng ngrasake alugoro. Oh modar tenan kowe. Modar iki agungane sing gawe urip. Kowe aja percaya karo pusaka. Pusaka iki ampuh iso mateni karo kowe. Rum karuan, Truk. Pati uripe manusa iki gumantung karo sing gawe urip. Nek Gusti ngeparengake aku mati nang kene tanpa ditamani nenggala, aku modar romong iki mau iso modar. Ngono. Ning nek Bagong kuwi diparengake isih urip 1000 tahun lagi arep dikroncok gaman, aku ora bakal mati. Kono aja bali. Aja mulai kowe ngrasake nenggala. Ayo, Truk. Mulai ra mulai ngrekos kae. Kowe ora bali tenan, Gong. Ora. Ora mulai. Arep dandani terpal. Oh iya. Kok teng slawir kaya ora rajin. Ayo kowe bali yo. Ah, wis-wis ra guyu to. Guyu ndasmu kuwi. Aku nesu dianggep guyu iki. Pokoke mboten ajeng wangsul. Nek kula dereng entuk pikanto wujuding kayu jati kencana, ora minggat glandang nek kula tenan kowe bapak. Sampun jugar anginipun alampah tarak bruto anggungaken dateng kesabaran. Wah. Kresna, aku ora kuat ditetangi kamurkanku dening para kawan. Nek Gareng kuwi iso dielikke, Petro iso dielikke, lambareng Bagong iki gunemane sak penake dhewe. Kaya ora nganggo pikiran le ngecolake ukara nang ngarepe Baladewa. Ora weruh yen to Baladewa ki ratu nang negara Mandura. Guneman karo wong gedibal, guneman karo wong loro saudon terus saurupan. Aku rumangsa isin padha karo aku diasorake derajate dening Bagong. Inggih, namung sedaya menika atode tumraping Wang Mahanasa. Lan menawi kula dipun marangaken munjuk atur, mbok inggih ta Kakang Prabu. Menapa ing dipun aturaken ponakawan menika leres ponakan Semar menika sampun ageng lelabetanipun tumrap negari Mandura. Malah labuh-labetipun Nyai Semar menika mboten namung dengan dateng jengantika piyambak nanging kalan Kanjeng Rama lan Kanjeng Eyang. Kakang Semar menika sampun labuh-labet. Kula kinten menawi namung perkawis werksa jati kencana kemawon menika mboten perkawis ingkang abot. Tumrap aku abot. Liripun ngados pundi? Siji, kuwi tukul ana ing pasareaning pepundhenku. Ya kuwi wong matuaku. Lan Eyangku, Kanjeng Eyangku ndi bojo lan Kanjeng Rama Basudewa. Wreksa jati kencana kuwi biyen nek ora keru caritane ditemokake dening Kanjeng Eyangku di bojo. Kuwi biyen tukulane ana ing sakisoring sela papan pelengganing Prabu Ramawijaya nggone Medhar Hastabrata.
kelawan adine ya kuwi Raden Barata duk nalika arep sengkake luhur ning negara Ngayodya. Jati kuwi diopeni dening Kanjeng Eyang Kunti Bojo tumuli ditandur ana ing Astana Gadamadana. Lah saiki wis pirang puluh taun yuswane. Yen perlu wis atusan taun. Mula ora aneh yen to Jati kuwi katon gedhe ngrembuyung ngayome marang Astana Gadamadana. Nadyan dituku nganggo apa wae nadyan dijoli nganggo negara ora bakal tak paringake. Neng ngaten Kakang Prabu mboten ngeparengaken Kyai Semar inggih menika ngrubuhaken reksa Jati Kencana ing mapan wonten ing Astana Gadamadana. Ora. Neng ngaten Kakang Prabu sampun damel kogel manahipun Kyai Semar. Malah sak mangke kula nuwun sewu. Ponakawan menika kula apal pambeganipun lho. Menawi ngantos mangke Bagong nglimpe lajeng beto kampak panjenengan mboten mangertos. Ngertos-ngertos kayu Jati Car kados pundi? Walah dalah pragoto ponakawan kae jagan ana aja nganti nyolong kayu Jati Car. Tresno, mun maring adawu tak jaluk aja nganti bali dhisik ning Ndorowati. Jadi aja kundur dhisik. Oh inggih, kemarin pun maduka Kanjeng Kakang Prabu ngenteni harus si ponakawan engko babaring lelakon piye. Miturut saking pamrayogi kula sak mangke Kakang Prabu kedah ikhlas. Kakang Prabu kedah ikhlas. Nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika ngaja-aja ilang kula mboten bebantu dhateng Kyai Semar. Nanging ponakawan menika mboten nate atur dura menapa ing dipun aturaken menika jumbuh kaliyan ngendikanipun Kyai Semar Badranaya. Ponakawan Gareng Petruk Bagong menika sampun kulina ati lati lan pakarti menika nyawiji. Yo. Mangke menawi Kanjeng Kakang Prabu sampun ngiklasaken tartemtu badhe pikantuk liru. Ijol tegese wujud kayu Jati sanes. Nanging liru wujuding kanugrahan sampun to. Pitados kalian menapa dipun tindakaken Kyai Semar. Kadang kala kanugrahan menika kedah mawi pangorbanan ingkang awrat. Menawi paduka Kanjeng Kakang Prabu menika ngiklasaken pangorbanan menika kanthi ikhlas, menika mangke Gusti badhe paring liru wujuding kanugrahan. Yen nganti aku entuk dukaning ing padha Semare ning Astana Gadamadana. Nyuwun mangapunten, mboten wonten jamak limrahipun. Sinten kemawon ingkang sampun pinundhut dhateng panguwasanipun Gusti menika lajeng gesang malih. Menika mboten wonten kadonyan kaliyan luka baka menika sampun benten. Ngono ya, Kresna. Inggih. Lah terus gandeng sampun kelampah praguta kadawan sepados. Ngerangket dateng pun ponokawan, Kakang Prabu kedah medal jawi. Iya, iya. Kakang Prabu medal jawi. Lajeng sak mangke Kakang Prabu keparenga amenggah dateng pun ponokawan, kersanipun kados pundi. Ora lega rasane ngatiku yen kayu juk mau. Dudu Kakang Semar dhewe. Ingkang wani ngrubuhake mau, kayu Jati Kencana. Yen to Semar dhewe ingkang ngrubuhake kayu Jati Kencana pun Kakang bakal ikhlas. Lah, kantun paring dawuh dhateng Purmono kawan, supados Kyai Semar kadawan rawuh wonten ing Mandura. Ngono. Inggih. Yo. Yen to pancen kaya mono pun Kakang manut. Kresna, kula nuntun paring dawuh. Tak kanthi manjing jroning kedhaton negara ing Mandura. Kembul Londrawina karo pun Kakang bareng lan Mbak Yumirawati. Oh inggih, ngestaken dawuh. Setyaki, wonten dawuh. Tunggunan jobo yang tahu no gegeran antara yang praguto karo poro-poro kawan ojo mbok nengke wain nanging pisan bakal ada dawuh soko Kakang Prabu Mandura dari ngistahkan dawuh menurut itu saat dawuh paduka badiku lo candigo jimat kaya wisra ada dawuh maneh setiap aku jaluk tulung babarno pisan bubano kampo dosibu nonon ngistahkan dawuh yun pamit matal pasilan sehada itu juga yobu casilik Dimas Garboruji. Pikir-pikir sumbering kericuan kira ming menungso ngarepe dhewe kita terus. Ayo. Wis dombongi karo bapak aja nganti gawe dredah. Ning ketoke wong iki cemongol-congol kemetok ketok. Supaya dianggep nyambut gawe, supaya dianggep labuh labet karo wong tuwa. Netangi kamur kaning sinuwun Prabu Mandura, ayo cilaka. Nganti kewetu ngendikane sinuwun Prabu Mandura ya, Gong. Nolo Gareng Petruk Bagong ora minggat kok glandang nenggala modar nek ora mlayu mati awake dhewe. Ya ming saka menungsa siji iki. Wong kok kaya ngono ya, Reng. Ah iya.
aku kok gumun saiki piye nek kanane kaya ngene iki. Nek nganti Sinuwun Mandura ngoyak awake dhewe mergo awake dewane kaya Sinuwun Mandura padha karo anguk-anguk neraka jahanam, anguk-anguk lawanging pepati gong. Rumah saku kok sing dadi kambing hitam kok aku to? Hah? Rumah saku kok sing dadi keluputan kok aku? Aku ki meng budidaya supaya Sinuwun Mandura ki kersa maringke ya kuwi jati kencana sing mapan nang Astana Gadamadana. Ning kata-katamu ki sing marahi Sinuwun Mandura duka, kalimatmu ki sing marahi Sinuwun Mandura duka, wekasan nganti kewetu ngendikane kowe karo aku nek ora bali arep digredhel nang Golo. Ayo, kowe mau wis tau omong, pati uripe manungsa kuwi ora gumantung karo Nenggala. Ning gumantung karo sing gawe jagat. Mergo pati uripe manungsa kuwi sing nguasani Gusti sing Maha Nasa. Pancen kuwi bener. Ha kok kowe mlayu? Ha wedi kok. Ha wedi kok dadak nantang. Ya men sak arepku. Ora kowe iki omonganmu iki ngeyel. Omonganmu iki ora duwe dasar ning waton iso wangsulan. Ha cengkem iki gunane nggo wangsulane. Iki masalahnya dadi gede, engko digemboske. Anjen manungsa ora tatenan kok. Dadi gede masalah iki ki totoane nyawa lho, Gong. Totoane nyawa. Terus nek Sinuwun Mandura tekan kene tenan piye? Diwangsuli. Mongko wis gawa pusaka. Belum. Wis tak omongi to, Truk. Paturipun musuhe gumantung Gusti sing gawe jagat, ora gumantung Nenggala. Saiki ngene. Nek pancen kowe iso duwe kata-kata kaya ngono, Sinuwun Mandura petukno. Amma masalahe ora karo aku kok. Lho kok masalahe ora karo kowe iki? Sing ngomong pertama sapa? Aku. Aku kuwi masalahe karo kowe. Wah. Nek macul cangkep wong iki hukume pirang taun to, Truk? Awak jengkel ora sabar, sabare. Ngene bae, Gong. Mbangane kowe iki kok kean cerewet. Mbangane kowe kok kean ngeyel nek Sinuwun Mandura tekan kene diadepi wong telu. Ah, kuwi lagi jenenge Adil para Marta. Wadune ora. Oh, ngono kuwi. Adil anak Semar telu wis juwane negara Mandura. Nek ana bobol Barating nglakon ya ditanggung wong telu. Ya. Wes ngono bae. Dinten iki nek Sinuwun Mandura tekan kene, awak dhewe tanggung jawab, tanggung jawab, tanggung jawab. Kowe kok mburi ngopo? Lho, tuwa dhewe sapa? Tuwa dhewe aku, tuwa ngarep dhewe. Wong jenenge wis dalange nek nyebut Nala Gareng Petruk Bagong, berarti kowe ngarep dhewe. Ora ana daleng kok, dalang kok nyebut Bagong Petruk Nala Gareng teneh kowe mburi dhewe. Sing enom dhewe iki aku. Sing gawe masalah kowe ya ngarep, Gong. Emoh, nek aku nang ngarep sing kiper sapa? Iki pancen mau ngayal nang. Ya wis reng kowe ngarep ora apa-apa. Ngarep-ngarep nek modar nomor 1 e. Aku modar kowe mlayu, Bagong mlayu. Ah, bungai kowe seneng. Kakangne mati entuk warisane bapak, ta? Kok wis reng luwung mati wae urip yo mung doyak-oyak bang plecet kok. Repot malah kowe nek urip anggere esuk 2000, sore 2000. Tuku sandale anake wis dikredit. Kowe trawet tak tapuk cangkemmu mutar kowe. Urusane dhewe-dhewe kok. Wis pokoke tandangi wong telu ya, Gong. Kowe ora kena mlayu lho. Ora, anggere wong telu ki sebaya mukti, sebaya miskin. Pokoke tandangi wong telu. Mukti ya mukti wong telu, mati ya mati wong telu, ngono kuwi jenenge kompor, kompak. Kompak. Ya. Kowe sik, Truk. Kok sing rene kok dudu Prabu Baladewa? Sapa? Oke. Sing bengak-bengok ra karo-karuan kae. Endi? Oh, Patih Mandura, Patih Pragoto. Ah, iki ana en pengenteng-enteng, Gong. Sing rene dudu Mandura Prabu Baladewa. Pengenteng-enteng dengkulmu kuwi. Patihe kon rene iki kon ngawasi awake dhewe, nek diawak dhewe le tengok, kuwi diawasi Patih Pragoto. Heeh. Nek diawasi Prabu Baladewa teko, iki ponokawan jejeg ndasmu. Terus ngarep dhewe sik. Aku tak mburi kowe, Truk. Kok medeni lumangsaku. Wis, kowe ngarep ya ngarep ring ora san dadak pindah-pindah. Wis, Bagong nek titra nyemelangi karo. Petro, Bagong. Aku sing teko aja kaget. Oh,
Ayudha. Kebabak bawatnya bentar, bawatnya bentar. Kebabaknya munggui ngaloko. Oh. Terundulu. Ora-ono lho Dayoh Mandura sing wani dlangap-dlangap ngersaning Kanjeng Sinuwun Prabu Mandura kejaba amung coro-coro. Ratu Mandura mesti sepeleke karo Bagong, iblis. Carape ketawa wis kena ya, Dok. Ming ngomong aku. Maya wis ben waya lakiane dhewe. Ya lakianku ngene iki. Aja to ece, aja mbok sendu. Prabu to nanti mesti guyu. Seneng ya guyu. Guyu. Susah ya guyu. Ora iso susah wong guyu terus. Madang ya guyu. Guyu nek keselak ya wis men cerewet kuwi. Atus ya guyu, guyu Siriwanci ole. Aku wani nek iki, Truk. Ya. Ketoke kaya bahagia nek ngadepi iki. Terus sampean mriki ajeng napa? Ora. Sing maju kok Bagong. Weh, lan iki nganu e juru bicara e. Aku kon dawuh supaya ngundurke kowe. Ngundurke teng pundi? Kowe bali ning Karang Kadempel, aja mbajut njaluk wujuding kayu jati kencana sing mapan ning Astana Gotamadana. Piye tro iki Pragota pengen mundurke awake dhewe, yo dhewe atres sithik. Lho, atres sithik. Bali ning Karang Kadempel. Aku arep bali ora. Ra. Ora bali sebabe nek kayu kencana jati kencana urung ning tangane Panakawan tau nono Windanana aku arep muleh ning ngarepe bapak. Bangane ditukani karo bapak-bapak iki nek omong nyelekit e. Nang ati lara e. Terus Pati Pragota wis dawa di sampe mundur. Are mundur aku. Lho, nek ngono kowe ngayal. Ngayal wis ket mau. Kon dadak werna-werna kowe ngejak apa kowe, Pra? Lho. Pra piye? Jenengmu ora Pragota to? Ngejak apa kowe? Lho nek ngono apa kudu aku mentolo tegel karo kowe? Lho, nantang karo aku. Leno pangen damuti bantangane Petruk. Wong sing nantang kono kok dibantangane Petruk ora. Aku kan mung juru bicara. Moh. Juru bicara kok njuk karep ora tanggung jawab ora. Ayo, kowe ngejak apa? Ngejak apa? Manut aku. Rumangsane padake ora. Apa dianggep aku wedi karo kowe? Ora ngerti kaya ento aku wong telu kowe mung ijen tanpa ruang. Hahaha, cah Petruk. Hahaha, wong telunti. Lho, iki lekno. Cek yo aku tak rono sik. Bola wong edan kowe iki ra tertib kowe. Yo diangkati bareng-bareng. Kene Petruk nang kene ora minggat, yo yo. Masalah kowe pokoknya ngomong ora. Wani ta iki? Wani. Ha iya. Leno pangen damu tiban tanganku pecah siramu. Ngati-ati lho, Gong. Ngati-ati lho, Gong. Lho. Kok men do meling ki piye? Nyambut gawe krubut telu. Oh ya, oh ya. Ayo, aja men krubut telu dadi enem ora wedi are. Yo.
babar lho. Tak kira Prabu. Bisa ucul Bagong Edan, Bagong wong kucluk. Di tangan umpia ini bisa ucul ya man. Tak bontong gustagenmu dewe. Oh, kapamu kapan weh? Truk? Malingnya kecekel. Maling jengkulmu melocot duwi. Kok bontong gustagen siapa ya? Gustagen ini pragutor dewe. Waduh jariku udar. Oh wong Edan. Yo dumduman. Dumduman apa? Ayo aku nyopet dompete Prabuta. Edan to meneng wae. Yo delok isine pira. Wis tak hitung ah. Yo. Patih kok mengesak di 30. Oh ben celengi kok. Yo, kowe 10 ora bareng. Oh jenenge ngedum radil ngedum kok 10 rogaling jadi 30 kok yang usaha aku weh dok yang usaha nyopet ini aku weh surat-surat balik ke gua abrak apa surat-surat tambah nih weh sepek duitnya peken rawon oh, layang-layang balik ke patih kok dompetnya no BPKB bareng ngarep gadek ke weh ya weh sepek kapa orang weh Modiar, wah gareng ampuh tenan iki tandange dan cukat trampil Trengginas. Ning ngajari sapa reng? Kulo ayo melu pencak. Ning Karang Kadempel. Taekwondo. Taekwondo sing kepiye? Kulo nggunakake tendangan. Kowe mau meng nggunakake bantingan kok taekwondo. Ora iso ngarani kowe iki.
Piye, Gong? Wis menengke wae. Wis, iki rak nang dalan ta iki? Heeh. Kono truk golek bis. Kon liwat kene sing banter men ketenggel. Wae ra edan, Bagong. Bise rung entuk. Kok wis geger ora? Ngono iki kok bingungi. Nek nganggo bis kok mesake, Gong? Apa piye? Apike kon nglekar. Terus Daring golek pitik sauke-uke. Nggo ngapa? Bagong golek beras. Terus mripate Pragoto diwur-wuri beras. Terus pitik diculke ora nata limatane. Oh, cocok. Aduh, aduh, pitike lagi do ngendhog. Rasa geger to. Wong kok bingungan. Ketoke kok mesake terus wong kok nyiksa mata. Nah, terus langsung tes wae mati. Oh. Carane golek gerobak loro. Karo tali ndase tirai Pragoto talini gerobak kon mlaku ngalor, sikile talini gerobak kon mlaku ngidul, ora wetenge jebul. Mudar Pragoto Bagong aja kok. Aku bar madang. Men arek sike to aja ditarik gerobak. Kusire minggat. Ora ana rasa geger to. Waduh, aku culno, aku bisa termon nindak ke wajib. Aku culno, Bagong. Eh, mana kawan? Pateku buat kapake, mana kawan? Parati, gomong. Bagong di. Bagong. Kita kok ke kowe lho, Bagong. Aduh, weteng kula ora itu. Arene ndi? Golek kamar mandi sik. Takoke sinuwun mandure lho, Bagong ning ndi? Nek ora ana kok cerewet kok kowe. Nglindungi adine kok ora iso. Bagong mboten nanten nyuwun sewu kersanipun menapa kula sing tuwa dhewe minangka dadi wakil ngati adik kula. Kula sing kudu tanggung jawab. Kersanipun kados pundi? Wah, suaramu. Kaya wani mlat wis siap mecah sigligen. Apa anggemu Baladewa? Ngladeni marang pakartining punakawan. Bas, kalasor derajatku. Duh nyono trek nyono aku sing nenggo nalindra ingkang kurang gawean dening aku ngladeni karo para punakawan. Kersane panjenengan kok duka-duka. Aku merbeki karo kowe ming bakal sak jarwa karo kowe. Kepanipun sinu menantu Prabu Mandura kersanipun nek pancen bapakmu butuh wujute ya kuwi wreksa jati kencana ing mapan ing astana Gandamadana mestine ora kongkon anak-anake nek pancen bapakmu butuh kon teko dhewe ning negara Mandura ning yen ana apa-apa nyentuh manduk karo bapakmu ingkang bakal wani ngrubuhake wreksa jati kencana aku ora tanggung jawab. Mergo kuwi wujude wit pusaka, kuwi wit sing nandur dudu Baladewa ning luwe Baladewa. Nek ana walang sangre tanggung dhewe. Lho niki, ngestakan bayo mulai cetruk, ya gong ya mulai ya. Mekaten menika kula kinten langkung mrayogi Kakang Prabu. Awit nadyan jengan dika Kanjeng Kakang Prabu menika maringaken wujuding wreksaken jati kencana dhateng Kyai Semar supados Kakang Semar ingkang damel srana ngrubuhaken wreksa jati kencana. Kula kinten menawi dereng keparingipun Hyang Mahanasa badhe kados menapa Kyai Semar mboten badhe saged ngrubuhaken panjangkaku panjen ngono. Mergo aku ngeman karo wujuding wreksa jati kencana ing mapan ana ing astana Gandamadana ingkang nyupi marang pasaraning kepunden. Aku ikhlas nanging jatine aku owel sarta anggrundel. Muga-muga tak suwun kersane Gusti Semar ora klakon negor wujuding wit jati kencana ing mapan ana ing astana Gandamadana. Mbok menawi mekaten nanging upami kelampahan Kakang Prabu kedah ikhlas yo yen pancen klakon mbok menawi pinesti Kyai Semar ing mboyong wujuding jati kencana. Mekaten Kakang Prabu. Sabanjur aku manut karo Kyai Ndorowati. Jumbuh kan pengendika paduka kula mboten badhe wangsul wonten negari Ndorowati badhe niti periksa sarta mirsani dateng babaring lampahanipun Kyai Semar. Oh ngono. Inggih. Ayo tak kanthi manjing kedaton. Suwami Kakang Prabu lho dherekaken. Oh, Mas Tunomo Sidam karing bawana langgeng.
Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Ah, berkencang warudayeng, Pak Pong, Bu Bolong kali cede, sapa sing gawe? Pun apa iki? Sawetawis lenggah wonten ing Bali Martiyo Kundha Manik. Kakang Resi ingkang sekawit para Jawata, para Durandara katingal ayem, ayem tentrem. Nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat. Menika saking dayanipun menapa Kakang Narada? Ah. Kekilapan menapa di Pramesti Bathara Guru dangu babakan gara-gara ing tumanduk wonten ing Suralaya? Jerjengan dika menika dados panguwasanipun Kayuwangen, jengan dika menika dados ratnalindraning Kayuwangen. Nanging teka namung babakan gara-gara kemawon paduka nyuwun priksa dhateng raka ing sithik pangudal-udal. Kakang Narada, pun api. Panjenengan menika kami tuwaning Kayuwangen. Panjenengan menika sesepuh ing Kayuwangen. Menawi Kakang Resi utawi menawi kula wantun hangrumiyini nglangkai purba wasesaning pujangganing Kayuwangen, dosa menapa ing badhe kula sandhang Kakang Narada? Alah. Inggih, menawi telo mekaten. Tumuntun kula badhe munjuk atur. Gara-gara ing tumanduk wonten ing Suralaya dinten sak mangke menika dipun sababaken dhateng polah tingkahipun para panakawan inggih menika atmajanipun Semar Badranaya. Atmajanipun Kyai Semar ingkang sowan dhateng negaring Mandura badhe nyuwun wujudipun inggih menika wreksa kayu jati kencana mapan wonten ing Astana Gadamadana. Wreksa kayu jati kencana dipun suwun dening Kyai Semar. Inggih. Sababipun menapa dene Kakang Semar badhe nyuwun wreksa jati kencana menika Kakang? Ah. Mboten sanes kejawi namung nuruti dhateng pamotaipun para kawula, anggenipun para kawula kepengin sanget andarbeni papan kinarya kekelempakaning para kawula sak bradusunan Karang Kadempel. Mila lajeng gumregut gumregah penggalipun Kyai Nayantaka inggih Kakang Semar. Hambangun pendhapi ing mapan wonten ing Karang Kadempel di mekaten Kakang. Ewa semanten sampun dipun wangun wangsal wangsul gagar wigar tenantuk karya. Tumunten nalika semanten Kyai Semar paring dawuh dhateng atmajanipun supados sowan wonten negaring Mandura ing wigatos badhe inggih menika nyuwun wujudipun wreksa kayu jati kencana ing menika dados dodo besinipun pendhapi ing badhe kapangun dening Kyai Semar Badranaya. Mekaten Kakang. Ah inggih. Namung gumun kula ing atasipun polaipun para panakawan ala Gareng Pitruk Bagong anggenipun nyuwun wujudipun mreksa jati kencana la kok saged adamel gara-gara ing tumanduk wonten ing Kayuwangen menika werdinipun ngados pundi? Kula caosi priksa Kakang menawi wreksa jati kencana ing mapan wonten ing Astana Gadamadana menika mboten sak lamak ing kajeng jati sabab menika umuripun sampun mangabad-abad. Tukulipun wreksa jati kencana menika katondo nalika Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya hamejang Asta Brata dhateng kadhangipun Taruna inggih menika pun Raden Barata supados lenggah wonten ing negari Ngayudya anyarengi tukuling wreksa jati kencana ing mapan wonten ing Sela ingkang mapan wonten telenging Astana Gadamadana Kakang. Mila nadyan wujuding wreksa menika gedhe dayanipun mila mboten aneh menawi adamel gara-gara ing tumanduk wonten ing Kayuwangen Suralaya namung tumrap pitanganipun ingkang rayipun Bathara Guru menapa ingkang dipun gayuh dening Kyai Semar menika sampun nerak pacak nerajang perbatang ing atasipun namung wujuding pendhapi padusunan kemawon teka dadak kanthi mawi syarat wontenipun kajeng kayu jati kencana ingkang mapan wonten ing telenging Astana Gadamadana. Kula nuwun sewu Kakang. Nadyan sejatosipun ripaduka pun manik moyo legetaning manah kula ugi mboten nayugyani menawi tingkah lampahipun Kyai Semar kados mekaten menika. Ah, kamangka nalika semanten nalindring Mandura Prabu Baladewa utusan dhateng sangya para panakawan. Dawuh supados menawi Semar mbetahaken wujuding wreksa jati kencana ing mapan wonten Astana Gadamadana, Kyai Semar
piyambak ing kedah sowan wonten negari Mandura saking panginten kula. Menawi Kyai Semar awuh piyambak wonten negari ing Mandura, tanwande preksa kayu jati kencana menika badhe gampang anggenipun dipun rubuhaken dening Kyai Semar. Sabab miturut kula lho, Di, yaswanipun inggih menika preksa kayu jati kencana kalian Semar menika dereng wonten menapa menapanipun langkung sepuh Kakang Nayantaka, Di. Menawi kula mekaten kula ingkang badhe damel srana supados kajeng menika mboten saged dipun rubuhaken dening Kyai Semar. Ah, saranipun. Kula ingkang badhe tumedhak wonten ing Madyapada mapan wonten negari Mandura. Kula badhe mapan wonten ing kajeng kayu utawi wreksa jati kencana. Menawi kula sampun mapan wonten ing telenging wreksa jati kencana tan wurunga mboten wonten gegaman ingkang wantun tumama. Wonten ing kajeng jati kencana satemah mboten saged dipun rubaken Kakang Rata. Ah, talah menika mangke kriwikan dadi grojekan dadi. Menika perkawisipun titah nanging panjenengan sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika. Menawi mboten ngenten Kyai Semar Badranaya badhe saya nerak pacak nerajang perbatang ing atasipun namung derajatipun panakawan, lah kok mekaten gegayuhanipun. Ah, mangke malah wonten dukanipun Kyai Nayantaka. Kula ingkang badhe tanggul perkawisipun Kakang Rata. Ah, menawi ngaten kula semanggak kening nlada tunggak waru godhong dadap. Tekesipun Rata mboten metu-metu, mboten melu garap. Mboten melu-melu lan mboten melu garap. Inggih Kakang Rata. Nah, itulah mengatur kula semanggaken. Kula nyuwun pamit manjing negari Mandura. Kula semanggaken di ngatas-atas lho, Di. Oh, Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Iki wujuding wreksa jati kencana ing mapan ning astana Gadamadana. Ingkang gedhene kliwat saka ukuran nganti kawasa ngeyupi sarta ngayomi papan pesaraning para darah Mandura. Yen to nganti kelakon dirubuhake dening Kyai Semar minangka kaperluaning pribadi kang mangkono, ulun bakal mboya nayogyani. Sarta ulun kuwatir yen to nganti ana tantrimane ingkang bebodro wujuding wreksa jati kencana, tan wurunga mung bakal gawe geger kahanan ngarcapada. Ulun ingkang bakal manjing telenging wreksa jati kencana muga-muga dadi sarana nggone wreksa jati kencana ora bisa dirubuhake dening Kyai Sanayantaka ya Kakang Semar Badranaya. Niku wau den napa sing kula aturke anggen kula bebodro wujuding pendhapi wonten ing Karang Kadempel. Mboten mujudaken keperluan pribadi kula nanging menika pancen dipun jangka lan dipun gayuh dening para kawula sak padukuan. Yen to pancen kaya mengkono Kakang Semar, apa kang dadi gegayuhanmu mau luhur? Sabab Kyai Semar bisa nampa marang panggersaing kawula sak padukuan. Semar, yen pancen butuhake babiya Werkudara sagu nyukupi apa sing mbok butuhake. Kakang Semar, yen pancen Jodipati isih kurang Madukara Keduga bakal langsung pambiyantu marang Kakang Nayantaka. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ning syarat srana bebana anak-anak kula pun kula kensowan teng negari Mandura. Niki kula ajeng ngrungokke ature Nala Gareng Petruk kali Bagong. Eh, tole, pripun, Pak? Sapa sing bakal dadi juru wicara? Parmatur ngersanipun Bapak. Minangka wakilipun nanti adi kula Petruk kali Bagong menawi mangke Petruk ing matur malah boten badhe inggal paripurna. Semantun ugi menawi Bagong ing kemarang matur ing boten badhe rampung namung dumugi mriku-mriku ing boten wonten druntrungipun. Iya. Sedaya sampun laturaken sinuwun Prabu Mandura menggah menapa wigatosipun Bapak nipun kepengin nyuwun wujudipun wreksa
Jati Kencana mapan wonten ing Asta Ngagodomadana. Ingkang sekawit meh kemawon dados pasulayan nanging sinuwun Prabu Mandura merpeki dhateng ing abdi utawi ing putra punara Gareng Petruk Bagong sinuwun Mandura paring dawuh. Nek pancen bapakmu mbutuhake wreksa Jati Kencana sing mapan ing Asta Ngagodomadana, aja kongkonan karo anak-anake. Ning bapakmu kudu iso ngrubuke wreksa Jati Kencana. Nek ana apa-apa tanggungen dhewe. Ngoten ngendikaning Sinul Mandura. Mesthi kemawon Ndara Punta Dewa Ndara Werku Ndara Janaka pun mireng piyambak. Napa sing diaturake anak kula Garing? Yen to pancen kaya mengkono Kyai Semar Ayuh dijujuk negara Mandura. Punta Dewa Werku Ndara yen perlu bakal sabiyantu marang Kakang Nayantaka. Yo Semar aja walang mati. Yen pancen bule kakangku Mandura wis ngeparengake. Wah, jebule wreksa Jati Kencana. Iya ya Kakang Semar aja walang ati ayo tindak marang Mandura. Nek pancen pun sami madhep mantep awi den. Tetulung kali Semar, mugi-mugi kasembatan apa sing dadi panjangkanipun ing abdi Purnayantaka. Mas Tunomo Sidam Karing Bawono Langgeng. Kunti bojo. Iya kaget. Kitung luntim bali metu saka ing kasuwargan ngadhep ning ngarsa ulun. Ulun. Dadosaken kejut raos sing manahipun ingkang abdi. Jejeripun kula sampun mapan. Wonten ing papan ingkang sampun kaparingaken dhateng jasad kula. Nanging dinten sakmangke katimbalan dening paduka Iwang Padha winenang. Menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun dawuh menawa wonten dedusan ingkang kula lampahi. Satemah sakmangke kula kedah kampir rumiyin wonten ing neraka Yomani nggih kawah candra dimuka. Kunti bojo wonten timbalan aja katuk ati kajron penampa. Yekti nggon ulun nimbali kelawan jeneng kita sayekti. Jagat iki bakal ana lakon ing kemagepokan kelawan jeneng kita kulub. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten bukulun. Ya. Sabab wayah kita nata ing Mandura Prabu Baladewa nalika semana nampa sawaning panakawan ingkang dinuta dening Semar Badranaya Yosiyasmaya ingkang nduweni gegayuhan bakal amangun pendopo kinarya kabutuhaning para kawula sak padukan karang kadempel. Mongko miturut Semar saratranane kudu nggunakake wreksa Jati Kencana ing mapan ning Asta Ngagodomadana. Mongko nalika wiwit kita dadi Nalindra nganti atmaja kita Basudewa ing tansah gulawentah kelawan tukuling wreksa Jati Kencana. Bareng kelawan nalika Prabu Rama Wijaya mejang Hastabrata kelawan Prabu Raden Barata sadurunge dadi Nalindra ning negara Ngayudya. Tukuling wreksa Jati Kencana wis mapan ana ing Asta Ngagodomadana. Mula kang sangka kuwi nggir ulun nedya nanting kelawan jeneng kita ngelingana saking labuhaning Kyai Semar Badranaya ngelingana marang labuhaning Kak Nayantaka ingkang tan kendhat tanansah amaso sarta anyaketi marang para nalindra ingkang watak budi sadu sarta ora nengenake marang kautaman. Iye. Mula sadurunge ulun bakal paring pewenang kelawan Siyasmaya, luwih dhisik ulun aja nganti keluputan. Luwih dhisik ndangu kelawan jeneng kita kulub. Kunti bojo munggu kepiye? Nggonira anduweni wujuding wreksa Jati Kencana mapan ing Asta Ngagodomadana. Ulun ngemuti dhateng labuhanipun Kakang Semar. Nadan kula sakmangke sampun abadan sukma nanging kula ngertos bilih gesang kula mriku mboten kitang sekedhik nate nampi pangudangipun Kyai Semar tautate dipun mung dening Kyai Badranaya. Mila menawi perkawis wreksa Jati Kencana ing mapan wonten ing Asta Ngagodomadana tumrap kula menawi Kakang Nayantaka hambetahaken lila lair lan batos kula bungulun. Yen kita lila nanging ana ingkang durung lila. Ih, para paduka bungulun.
wayah kita nata mandura Prabu Baladewa ingkang durung bisa lila lair batin ngeculake wujuding reksa jati kencana marang Kyai Semar Badranaya undi bojo menawi kula mekaten menawa dipun parangaken kula mandhap wonten ing Janaluka manggi dhateng wayah kula pun Baladewa yen pancen kaya mengkono kang dadi karsa kita ulun namung nayugyani nanging elinga badan sukmo mboyaken no suwe-suwe mapan nono ing Janaluka mundhak kelewetan dedusan kadunyan duri sawise kita paring dawuh kelawan putu kita kebat kita bali marang kaswargan nyuwun pamit tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Basukesti oh Mas Kunomo sidam sekaring bawono bareng ulun mespadake kanthi netra batin meresani kelawan mubah musik ing jagat lah kok ana campur tanganing manik moyo yen to nganti kadenangan kelawan Nayantaka kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mergo loro-lorone wis ora cocok lahir lan batine iwit biyen mulo ya ulun ingkang bakal manjeneng telenging reksa jati kencana muga-muga aja nganti ana dardah antaraning ismaya kelawan manik moyo Kakang Semar. Nggih, kula ingkang sowan jumbo kan ngendika sampeyan. Kula dhewe sing arep ngadepi napa sing bakal kelakon. Nek wreksa jati kencana kula boyo wonten ing Karang Kadempel. Setemene aku ora nilakake. Nanging gandeng adreng panyuning Kyai Semar. Mongso borong nanging ana bobol bara tinelakon aja kowe sambat karo Baladewa. Nggih, mengke ajeng kula tanggung. Aku kok bakal rewang karo Semar Badranaya. Ya, Werkudara sakarmu. Bangga Prabu, kula iki badhe rencang dateng Kakang Semar Janaka sakarmu. Nah, yen eneng apa-apa, aja padha sambat Baladewa, ora niat Baladewa nglara pake sira katelune kabeh marang jurangking kasangsaran. Sampun kelilan. Tak lilani Kyai Semar. Koko Prabu semunipun boten lahir batin. Kresna bola bali aku wis kondo, bola bali aku wis ngandani karo adikku lanang Durawati. Yen to wreksa jati kencana iki kinarya pengayoman pasareaning Kanjeng Rama. Lah kok dadi Kakang Semar Mentala, Koko Prabu. Menika mbok menawi sampun pinesti kedah mekaten jantraning gesang wreksa jati kencana. Mila Koko Prabu kedah lair batos sanggenipun ngiklas maringaken. Ya, sakarepmu nggon mungarani. Nanging atiku kogel kagelan yen to Kyai Semar Mentala ngrubuhake wreksa kencana jati kencana. Iye, kula semanggaken. Semar. Wis gedhi lani karo Baladewa kakangku. Wah. Wujuding wreksa ingkang kliwat saka ukuran gedhene ora umum. Neng sampeyan duwe kekuatan Tirta Rasa Kunda. Nek sampeyan pun watek wujuding Tirta Rasa Kunda, wuh kekuatan sampeyan dadi sewu gajah ngamuk. Manggunake supaya iso dijebol digawa teng Karang Kadempel. Dadi sarat srana kelakon penjanganipun ing puning adipun Semar. Wah, menengo broke kayu jati kencana. Yongke supaya gampang gone ngembrokake. Lah kok dadi ana geni ingkang ngobar gedene ora jamak. Wah, panas ning awakku. Wah, ora pati nduga mono. Mamundur, Dek. Ora sebaene. Sing tunggu lah kok ampuhe ora jamak. Kula jawab ya ora wangsulan. Kula gunake
srana kebatinan ya ora wangsulan. Ah, kula lebonane kayu jati gedene semene niki Ndara. Dok ujaring wong daplok. Aku ki ya tilas dewa. Aku ki ya mbiyen dewa dadi iso mlebu ning kayu watu ora mung wujuding dewa. Semar ya iso mlebu ning kayu watu karepmu piye Manikmaya? Kyai Semar, Kakang Semar kula sampun mboten badhe ikhlas. Menawi wreksa jati kencana menika Kakang Semar ingkang betahaken jalaran sak mangke badhe cinadhang kinarya gantos umpak ing kayuwangan Suralaya. Ah, kowe iki pancen sarak. Kowe iki pancen sarak. Iki aku mbutuhake, kula iki betahaken. Aku sing mbutuhake, kula iki betahaken. Kowe aja wangkal karo wong tua lho, njaluk piye kowe? Kula nderek Kyai Semar Badranaya, Manikmaya, Ismaya aja kaya ngono. Kula nyuwun pangapunten, Bu Kulun. Bu Kulun kula nyuwun pangapunten. Ya. Ulun ngerti, lamun guru uga mbutuhake, Semar uga mbutuhake. Nanging aja padha pasulayan. Manikmaya wonten dawuh. Sayekti ulun ingkang wis miji marang Basuketi ya si Kunti bojo ing ngabadan Sukma. Lan wis kawetu ature Kunti bojo lan panjenengan ulun. Lamun wreksa jati kencana ing ngangayomi pasareaning Kunti bojo lan sak turun-turune. Wis ngiklasake dadi darbeking Semar Badranaya ya dadi darbeking si Ismaya. Kinarya saracrana wanguning pendhapa ning Karang Kadempel, mula Manikmaya kita kudu ngalah. Besok ana wahyaning mangsa kala dewi nggon kita bakal entuk ijol wreksa jati kencana. Inggih, pukul nistaken dawuh bali lan kayangan kelan panjenengan ulun nggih Manikmaya. Sing tunggu pun kula jawab. Wis beres lah niki pun entuk lilae. Apa wis entuk lilae pun? Wah. Wreksa jati kencana tak doyongke tak mbroke anak-anakmu kon ngusung. Nala Gareng Petro Bagong aja do salin sik. Iki jatine digawa bali ning Karang Kadempel nggo syarat srana wangunaning pendhapa kuwi. Jajalanat iblis lanat ora nyono babar wis lek Semar Mentala. Mongko kudune Semar ngerti lambe ati ning Baladewa. Nggon kowe ngrasake ora lair batin.
Ming nanggo nyoba karo karepane Ki Semar. Lah kok Werkudara ndoyongke Wreksa Jati Kencana ambruk tusuk karo Panakawan. Digeret karo kawula sakarang kadempel. Ye, Semar, balik Ki Semar. Kok Prabu? Kok Prabu? Laruto saking godha sang kuru kula yen amatosa sang sri soe ana pawongan wujudan sak katon satura yen tak pandeng katon tak kedhep ilang iya we iki wujuding jin setan apa wujuding sukma sangsara Baladewa wayah kungger utuku wong bagus Baladewa mriyen pancen kurang permono gonira nyawang kelan panjenengan ingsun wis padhakno ingkang kanthi tetelo iki eyangmu Kunti bojo ya Basu Kunti ya Basu Kethi Baladewa waduh mati aku Sepinten kalepatan kula diagung pangasem paduka Kanjeng Eyang. Iya, sepinten kalepatan kula nuwun mangapunten, Eyang. Putu kungger, putu kocah bagus. Baladewa lan Sira Kresna. Sayekti ulun ngemban dawuh timraning iwang. Winenang ing ngandharandir bawana supaya merpegi kelawan jeneng para sakloron. Sang iwang pikulun marep Mahardikeng Ratus paring dawuh kelawan Prabu Kunti Bojo lamun aku kudu ngrilakake Wreksa Jati Kencana ing minangka dadi pengayoman pasarean ana ing astana Gandamadana diagem marang Semar Baladewa ngelingana marang kahananing Kyai Semar ngelingana marang labuhaning Kyai Semar ora mung sira ingkang keputangan budi lawan Kakang Nayantaka nanging eyangmu kok keputangan budi marang Kyai Semar wong atuamu si Basudewa ya keputangan budi lawan Semar yen mung wujuding Wreksa Jati Kencana kinarya males kabejaning Kyai Semar kuwi durung ana sak kuku ireng apa sing wis diaturake Semar marang Turas Mandura Baladewa dan ngalepatan kula diagung pangaksami yang ngantos katabetan raos owel manah kula mboten nyumurupi dhateng lampahanipun Kyai Semar sasampunipun Kanjeng yang paring dawuh ing mekaten tumunten cumeplong raosing manah kula pindah lumampah ing wanci peteng babak obor sastra ikhlasna kula malah yen perlu sira putuku aja owel nanging bebantu marang gegayuhaning luhur Kyai Semar Badranaya ingkang tansah ora nate gunggung marang kaperluaning pribadi nanging tansah dhisikake marang kepuruaning wong akeh kang mangkono wajib mbok conto nggonira ngasta bawat perintah negoring Mandura pun yang kundur marang kasuwargan Baladewa Kresna, wonten dawuh. Bareng tak pitung. Nggonmu prapta ana ing negara Mandura duk nalika semana, aku ngandhake ento aku ngimpi pinanggih lawan Kanjeng Eyang. Inggih. Inggih menika impen ingkang badhe numusi. Yo.
Mila saking menika Kakang Prabu sampun ngantos sowel, malah dawuhipun Kanjeng Eyang cetha kula ugi mirengaken panjenengan kinten sabiyantu kaliyan putri putipun Kyai Semar Badranaya. Kula atur ikhlas. Sampun to mangke badhe pikantuk kanugrahan menawi paduka Kanjeng Kakang Prabu ngiklasaken dhateng menapa ing kasuwun dening Kyai Nayantaka. Yo, yo, wis aku lahir batin ikhlas. Semar tak bantu gegayuhanmu Semar. Ing wukir marbak bang sumirat keneng sorote ing surya mekolan kunung